Sekeca akan abon kerahapi pasugatan. Selamat menikmati. Lunging mekar lan sami puspita ing taman sari manglong manungsa wangi kelawan wulane datari ngambarung sasmita sang kembang wewayan rangsang pucuk sarining kembang ayo kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang panjerona antariksa api bumi ayu sang rino kusuma wijaya ayo semoga Bapak Manung pergi loh Pak ayo lunging bakar lan sami puspita ing taman sari menglung manungsa wangi kelawan mulane datari ngambarong sasmita sang kembang wewayan rangsang pucuk sarining kembang ayo kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang panjerona antariksa api bumi ayu sang rino kusuma wijaya Putra Buana sak jose lagi Sak Jose ada kaset audio. Mas Wawan kapan-kapan ayo lunging mekar lan sami puspita ing taman sari menglung manungsa wangi kelawan mulane datari ngambarong sasmita sang kembang wewayan rangsang pucuk sarining kembang ayo kusumaning
Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Hah?